Ronggo Budaya cocok cok. Bojone kok kaya musuh iki piye? Maksude ra ngono kok, Kakang. Iya. Aku ki mau jan ape ra tenanan. Nek mergo aku ki rada bingung, aku rada tumpang suwe. Ya mergo mbahmu ngangsu kawruh nimba pangerten ki ora kanthi telusing ati. Wong kegawa saka atimu kepengin duweni kanggo sesongar marang liya. Ijo ora? Ijo, Kakang. Iki ana tetembungan Jawa. Apa? 5 cacahe sing digambarake driji 5. Apa wae, Kakang? Yen kowe wis nglakoni driji 5 kuwi, mengko bakal diajeni dening liya. Sing sepisan iki apa? Jentik. Jentik. Kuwi aja gampang kowe jentik marang kabisaning liyan. Kuwi bisa nggawe tatune atine wong liya. Terus? Iki driji manis. Driji manis. Tembung manis manuhara
Sepisan mung kanggo golek kauntungane dhewe. Ora mikir iki kirane kepiye sing baku iso duweni kauntungane dhewe iki driji manis. Oh iya. Terus. Lah sing iki apa? Iki driji tengah. Panunggul. Oh panunggul iki jenenge. Iya. Panunggul aja gampang kowe ngungguli marang kabisane liyan. Yen kowe durung duwe, kowe golek ngupadya supaya kowe duwe. Yen wis duwe aja ngaku duwe. Kuwi tembunge wong Jawa. Iku. Lah terus iki? Paniding. Paniding iki aja gampang miding kaluputane liyan. Kae lho sing luput, Sing marahi wong kakehan padon ku ya iki. Ora ndayange kaluputane dhewe. Kaya ta? Kowe. Yo ya ta. Kaya ta? Iki paniding. Iya. Ya perkara iki akeh wong sing tukar padu. Lah iki? Lah nek wis papat iki kok lakoni kanthi lair tumusing ati. Iki jenenge apa? Jempol. Jos. Jos. Kowe bakal diacungi jempol marang liyan. Monggo. Apik. Lho. Iya ya Kakang. Ki kok pinter le Kakang. Ya mergo kabeh mau saka pasinaon, saka piulange guru Sukomanda. Ya wis, nek ngono pancen aku ki mau luput. Yo pancene menungso iki lak panggone salah to Kakang. Aku tak sinau apa sing karepke mau aku tak yo budidaya supaya aku bisa nglakoni ki mau Kakang. Kuwi saka kuwi aku ora bakal nglirwakake kewajibanku jejibanku minangka dadi bojomu bakal ngayomi ngungkepi ngayani. Aku yo iso golek kaya dhewe kok Kakang. Kok iso kaya ngono? Iya. Lah ngene iki aku lak yo golek kaya dhewe. Lah nek sing ngayomi sapa? Ngayomi aku nek ning jero omah aku diayomi. Lah nek sing ngungkepi ngemuli sapa? Yo ya kalah nek kowe lah. Sing ngrungkepi nek ora kowe ra pinuk yo Kakang. Wong lanang kudu bisa ngayomi, ngayani, ngungkepi. Wong wadon iki ora mung trimo arep-arep kayane wong lanang. Wong lanang piye ning omah nunggone wong wadon, wong wadon yo bakal tentrem omah-omahe. Ya wis nek ngono aku sing kalah neh. Iya kula saka. Ing kalau janji mergo wis rampung nggonku bladen karepku. Iki padha antuk kadres. Lah lak ngono iku berarti wong sayang Kakang. Wong iso ngurangi rasa lungkrah lan lesu. Yen sinawang saka kandhuan yen dicedhaki padha wae malah tak saya ayu. Alah, ora usah ngono. Wis ta apa anane wae ora usah kegawe-gawe Kakang. Ora usah kegawe-gawe. Kabeh iso mas nyambang. Aku ki nglarake lho Kakang. Aku dadi wong iki ngono kuwi. Ketemu bocah wadon dia sing luwih ayu saka aku. Aku mesti Mari sing kalah, tukule sing anyar tok saiki Kakang. Wong seneng ora kebak, ana kebak ing panganan. Wong sing bakal kebak ing panganan. Kabeh ora gampang dari kesangkan sing Buktine apa? Seneng-seneng kok mau jagongan iki yo kecutmu. Surok, sapar, mulut, madilawal. Lapar mulut mati lawang mati lakir. Bosok ning omah. 5 wulan. Bosok. Lali. Saiki kowe. Aduh. Iya.
kae kaya dene katelak angin. Bisa kakang. Kaya dene panjenengane menungso. Waduh, malah sing cedak so cedak. Sopo? Utara. Ojo pamer kowe duwe bojo ayu. Yang-yangan ora ngerti papan lan empan saka rumangsamu. Kowe dhewe kang sekti mandraguna. Mula mergo bojomu ayu aku seneng. Bojomu wehna karo aku ya Utara. Adep ono Utara Kepengin jajal karo aku. Nek bojomu ora kok wenehake, kowe mati saka tanganku Utara. Atoto inganku nyawaku bojomu. Kowe nantang Kauntara. Yo, pancen aku kepengin jeblokan karo kowe, Utara. Ayo, ganti dalan bojomu tak jaluk. Nek ora kok wenehke kowe pecat nyawamu. Ojo ngidul sae Utara mati so tangan kowe. Kowe kepengin jajalan numpak.
Ya wong tuwa kok arepku aku ora arep meden-medeni karo kowe. Logatku kaya cah nom. Tibake malah bekanku kan prenggosan kaya ngene. Kula niki pas deg-degan, Bapak. Mas kula niku jenengan menika mboten jenengan kok. Dadi kula niki ngrumos pas-pas. Aku ki pancen sengaja nyoba lan kowe. Jajal kelawan kowe sepiro kadegdayan. Kowe tibake musuh grangkung perang ini kok malah lumpuh ora duwe daya kekuatan. Kowe ki ya kaya ngono. Kula. Panadyan kowe cah wedok ki ya anakku. Kowe tak wenehi ilmu ya ora kok cake babar pisan. Kula nek ngecake ilmu kula wedi kok, Bapak. Cake ilmu kok pendak jam 9 bengi tok. Ilmu napa niku? Oh, alah, aji penglerepan. Tak wenehi aji penglerepan angger jam 9 mbok nggo. Nglerepno aku dhewe bendang turu. Kowe ben iso yang-yangan karo bojomu. Lah jenengan niku pun sepuh nggih betah melek kok. Aku iki jane kepengin roh pola anakku kaya apa ngono. Polah napa? Ayo nek nuju turu bareng kowe yo. Nek sampean niku jam 09.00 pun wayahe sare. Lah kula nggih ngecake aji. Aji apa? Pangramalan. Karepe apa? Ben kok togel. Lambemu. Ngene ya, Le. Wis, kowe ngadeg ora apa-apa. Kula tesih lempok niki yo. Kesel apa? Oh, Bintari. Tenane pancen sengaja aku teko nang ing papan panggonan kang sepi. Perlune ben ora diweruhi marang murid-murid liyane. Ana bakang bakal kok ngerteni lan kudu kok tindakake. Napa kula niki damel kaluputan napa pripun? Ora. Kowe ora kleru. Kowe ora salah. Nanging sadurunge aku kandha bloko kelawan kowe, aku kepengin miterang. Kira-kira kaya mung cukup kaya ngono nggonmu omah karo bojomu. Ha? Lah karepe sampean pripun? Ayo Pun cukup niku ditakoni kok malah wis trima uripmu kaya ngene. nggih waton Bintari niki seneng kula nggih pun seneng. Apa Jane- wong urip kuwi kudune mung seneng lan seneng wae. Jane kula nggih meri lirik kalih tangga-tangga niku kula meri. Tangga-tangga iso nukoke gelang, iso nukoke kalung. Apa penjalukane wong wadon kelakon. Kula niki jane isin, Bapak. Jane nggih pun ditukokke winginane, Bapak. Ditukone apa? Lah kalung ning kula pun kula dol. Lah kok dol kok nggo apa? Nggih kula nggih mangan. Ayo kowe iki rohmu mangan bae. Ora iso simpen-simpen lawan kayane wong Lah ngono. Lho kakek motor iki mboten mergawe kok kon simpen-simpen, Bapak. Lah ngono kok kowe apa ora mregawe? Ngene, nek pancen kowe wis trima urip kaya ngene, ya wis ora apa-apa. Nek isih kurang trima, kepengin kaya tangga teparo, kuwi malah kebeneran. Merga wong urip kuwi butuh ora mung seneng lan seneng. Butuhake prabeya. Saiki kowe ngumbar tresna lan bojomu. Lah besok nek kowe duwe anak. Lah nggih niku sing kula pikirke. Ayo. Nek kula pun duwe anak, lah terus anake kula pripun wayahe bocah padha ning panti piwulangan nek mboten wonten ragat. Ayo kudune wiwit iki kudu nyambut gawe. Nyambut gawe napa to Bapak sampeyan nggih ngerti dhewe. Teng Gunung Bromo niki nggih mboten wonten gawean. Mocok-mocok macul, mocok-mocok ndaut niki nggih kadang kala. Ngedhos. Lah nggih niki Sing tiga sapa wong parine ora ada. lah nggih dipangan Jenengan merem. didos napa? Panjenengan kon tuwa wae ngedos. Lah nek aku sing bodhos sing mbok tamrih apane? Lah iki ngesane putar-putar iki brondoli ya, Bapak. Putar-putar wong brengo dipangan kok padha. Kowe kok malah ngene ya
pancen kowe duweni karep kuwi ya ora kaya ngono kuwi tembungmu ngono ki rak wong mulopro wong cupet nalare lah wong kok nyagerke urip ning Gunung Bromo mongko ning kene iki ya ora ana apa-apa sing nek kowe duwe kekarepan kepengin ngepenake bojomu ing tembe mburine ya kudune budidaya golek gawe liya. Kepengin kula Bu, kepengin. Nggih. Saiki kowe bintare tak takoni. Kira-kira kowe nek ditinggal nyambut gawe bojomu ning omah ijen kowe gelem ta ora? Kula ditinggal. Ya ditinggal. Ditinggal budal nyambut gawe ora tinggal ning ndi kok. Wong saiki tangga teparumu kae uripe do tumata. Ki okase ning Jawa adoh. Oleh nggawa kaya mergo ning kene ora ana kaya ning kono kuwi dhuwit gampang. Engko tak tukoke toilet. Toilet ki yo. Sing nggih macak niku lho wadah-wadah wonten kocone. Oh, matamu bosok. Napa niku, Bapak? Oleh. Toilet tidak kanggo ngene iki omongmu. Niku mboten toilet. Oh, ngapur bae. Ya, ngarepe kula niku wonten nyeneng-nyeneng Nggih, Bapak mboten napa-napa. Saha grup kula niku saged kaya tangga teparo, Bapak. Ono. Tenan lho ya. Kowe aja ketun. Ning janjine kudune mergawe ya mergawe. Ya mbok gawe. Niku biasane niku Bapak. Wong besok karo ning kutho nek ora wedokan kutho niku terus mboten muleh. Biasane ngono kok. Wong lanang nek nggone ku ngono kuwi. Nek wong wedok liya ku mesti ora muleh. Lali omah, lali anak bojo, lali sambarang, terus lunga, ora kabare. Aja banter-banter ngono ana sing krasa nangis. Upama ngono ya lumrah. Bapak tenan ora usah mergawe lan omahe. Ndang kan bapak wae ora usah lunga. Aku lak ora iso tuku toilet. Sing tuku Thailand. Kowe apa, Cok? Toilet. Kowe tuku toilet sak WC-ne ta ora, Cok? Omongmu. Ngene ya. Nggih. Karepku ki kowe arep tak kenak-kenakke, arep tak menehi dalan piye carane iso nglumpukke dhuwit akeh, iso nyukupi keluargamu, uripmu ora kari karo tangga teparumu. Nek kowe gelem. Nggih, kula purun Bapak Ayo, sampeyan. wong tuwa kaya aku ki rak mau ngenak-ngenakke wong tenaga ya wis ora rasa. Nggih. Iki lho tak menehi. Nah, Napa niku? iki tambahan luwih dhisik. Kon babat, Kakang. Dapat tasmu kono kuwi. Lah niki keres anggo babat. Ora, kuwi ora sak-sake keris, mulane ana mori putih kanggo bungkus kuwi krana kuwi wis siaji pusakan duwe kaloriah. Wonten jenenge. Ana jenenge pusaka Kiai Kolonadah. Kolon ada. Kang kagungan sampeyan dalem ingkang sinuwun Prabu Brawijaya ing kraton Majapahit. Lah kok wonten ing sampeyan? Nah, kawitane kuwi ditolong dening liyan. Ting mergo aku ora kestu ora seneng mergo nek pusaka kuwi tiba ning tangane wong sing ora tanggung jawab, bakal digunakake katiyasane kanggo ngrusak lan liya-liyane wong kuwi pusaka ampuh. Oh ngaten. Tak selametne tak gawa bali ning Gunung Bromo. Rening saiki wis ana ing tanganku karepku kowe tak kongkon supaya mbalekake pusaka kuwi karo sing kagungan ngono. Teng Majapahit. Wah, Mboten Bapak. Lah mangke kula dereng mlebet wonten ing Pendapi Agung, kula pun pinanggih kalih prajurit. Terus Lah nek kula niki dikeroyok prajurit pripun? terus diunggahke ning Pradata. Lah nggih lah nek kula nampa pidana. lah niku sing kepasa. Mengko nek kowe nampa pidana dinakwa nyolong pusaka kuwi, kowe matura nang ngarsa dalem ya. Nek kowe kuwi anake Ki Supamandrangi saka Gunung Bromo. Mergo mbiyen ora ketang piye wae aku wis nate dadi paranparana ing kraton Majapahit. Mbok menawa sampeyan dalem isih kelingan kelawan aku. Oh ngaten.
Nggih menawi kanthi madu menika kula saged gayuh kamukten. Iki dina iki kula badhe nyuwun pamit kalih sampeyan. Kula badhe wonten ing Majapahit. Neng ya iku ana 3 perkara sing kudu kok titeni kang kena diarani triwiyata. Tri kuwi 3 wiyata kuwi laku ya eka utawa siji yen wis landhep aja aja anatoni. Duwi utawa nomor 2 yen wis rumangsa sekti aja memateni. Tri utawa nomor 3 yen rumangsa banter aja andiki. Karepe landhep aja natoni tegese ora kok landhep ing pedhang ora. Nanging landhep wicaramu kowe pinter omong daki-daki kaya dening guru kang mulang lawan murite. Aja natoni atine kancane dhewe. Ya. Kuwi kena diarani landhep aja anatoni. Sekti aja memateni. Ora sekti kowe jaduk dibacok mlorok dibedhil mecicil paribasane kuwi ora. Nanging sekti nggonmu nyambut gawe kowe sugih kowe apa-apa ora kurang ya aja memateni tegese aja mateni pangane kancane dhewe ya nek kowe wis duwe gawean kancamu durung ya diwenehi dalan ben padha-padha penake tegese aja mateni. Nen rumangsa banter aja andiki ora bantre wong nitih turangga ki ora tole. Nanging banter ring kaweruh. Upamane kowe kaya ngerti sadurunge dumadi, nanging aja andiki marang kersaning Gusti. Merga kridane menungso datan bisa ngumpuli marang garise kang kuwasa. Kula kang iku ya ngger kaya ngene iki kowe aja lali. Besok lamun kowe nemu kamulyan kowe aja lali anak, lali bojo, lali wong tuwa aja. Eling ngono nek ning Gunung Bromo kowe isih duwe kulawarga. Ya ngaten. Heeh. Ono pamit karo wong ing sepuh sing tak jaluk iku naryo dadi sanguku. Nggo arep muji Majapahit panjenenganmu supaya slamet. Kakang, muga-muga wae sampean ki entuk kamukten. Muga-muga wae sampean ki entuk kamukten. Nek wis ulya ning kono aja lali aku yo Kakang, aku boyo ning kono yo Kakang. Aku bakal lali karo. Janji lho ya. Janji Kakang. Hati-hati yo Kakang. Tanteni ning omah yo Kakang. Janjiku numpoke toilet. Nek numpoke toilet aja lali sak WC-ne ya. Sampai kamu mawon. Wasem maneh. Hati-hati yo Kakang. Aja sumelang. Nadyan kowe wong wadon nanging ya kowe umate Gusti kang akarya jagat. Sesuk adus kramas manembah sing sregep jejaluka. Muga-muga lakuning bojomu bakal nempuh dalan kang apik, ora ana sambi kala ya. Nek kula niku kok sumelang nggih, Bomo. Kula niku kuwatir wae. Kuwatir nek nyademen to. Boten. Kuwatir ora ana sing ngrangkul nek turu ya. Boten. Wis to, perkara ora ana sing ngrangkul kok bengi tak rangkul aku. Kula niku kuwatir nek Kakang utara niku boten muleh. Boleh. Janji lho ki. Nek boten muleh sampean tanggung jawab lho. Iya wis to, mengko aku ayo enak-enak iki.